Selamat siang Lur. Sekarang saya sampai di SMP 3 Jekulo Kudus. Ini ono Gapura Desa Godoarum. Masuk Desa Godoarum ya Lur. Jam 12.54 saya sampai di sini Lur. Tadi dari Ketoprak Wahyudoyo, Gondang Manis, Bayu Kudus. Sekarang saya berada di pintu masuk ya Lur, Gapura ini Lur. Nah ini baca lurur ini ya Lur, aku urung roh lokasine padha Lur. Iki ana Gapura Desa Godoarum, Kecamatan Jepuro, Kabupaten Kudus pada hari Sabtu malam minggu ini. Nah, Lur iki Lur. Pada hari Sabtu malam minggu ini di sini ada pentas kesenian Ketoprak Agung Budaya Menger. Dan di Kudus ada dua lokasi pentas kesenian budaya Ketoprak ya Lur. Jangan lupa ya, dekat merapat dan yang jauh juga mendekat ya Lur. Nah, di sini Lur. Kita akan coba cari lokasi di Desa Godoarum, Ketoprak Agung Budaya. Kita ambil iki ana pabrik ya Lur. Ana pabrik do premo iki Lur. Seperti biasanya saya lewat di sini setiap ada jalur cek lokasi jalur Ketoprak, kesenian budaya Ketoprak yang berada di Kudus, tepatnya di Desa Godoarum. Ke Telogo ngendi mau ya Lur. Telogo Kulon nanti ya Lur. Ada truk ya Lur, awas hati-hati mau kapok iki tah rosok ya Lur. Muat rosok ya Lur. Oh, anak sedah umum Lur. Awan iki ya Lur. Endi ya Lur lokasine Lur. Ada ono ya Lur ning lapangan kene. Nah, kita cari di mana ya Lur. Nah, kene takon kene. Untuk masjid lapangan iki Godoarum ya Lur. Bu, tangklet Bu. Nggon ketoprakan mriki pundi ya? Niki Kilan Kali. Berarti niki dan niki lurus Terus nonton Bako Sate ngaler. Berarti lurus ngaler terus tutup ya? Kilan Retek. Kilan Retek ya. Ya suwun ya Bu. Begini Lur. Nah, teko iki ngarep apa iki jenenge? Lapangan iki ya Lur. Takon niki mau tes. Nah, iki selamat datang di Desa Godoarum RT 1 RW loro. Nah, iki Lur ngarep lapangan iki ana gapura mlebu masuk ke barat ya Lur. Ternyata Lur. Di sebelah selatan masjid itu masuk ke barat saya Lur. Kita cari sebelah mana ada bengkel motor. Ada rumah tingkat. Di arah ke barat sama jembatan itu ya Lur. Ketoprak Lur. Sarono Lur. Kilan Kali ya. Jembatan ya Lur. Iya di Lur iki. Iya ta Lur Kilan Kali iki. Mengko rene ya Lur. Buntu Lur ngarep buntu. Jak nurut jalan iki terus Lur. Selamat di Desa Gung Gajah. Apa mau Lur? Ana wedhus-wedhus. Kulon Kali Kulon Kali ya iki aja Lur. Desa Godoarum duka ngendi? Ya ana musala ta masjid ya Lur. Masih ke baliknya ke utara saya. Ya iki ta Lur. Lur. Soalnya ditutup iki Lur. Yo gajah iki Lur. Perapatan iki Lur. Ketoprak mriko, Pak. Nggih, nggih.
Coba aja iki kaya ana ompremo-ompremo. Ceprak budaya menger-menger iki lho. Ana musola nek lho. Sepedanan lho. Sempremo full lho, wah iki lho iki model mengalor. Ah iki kosone ketoke. Rejingnya dipasang. Bae baru udan ngene iki pinggir tak lho. Ana banyu. Ah, iki toto kene lho. Ah, jebule ning jero lho. Nek ora metu iki berarti metu sadurunge lapangan iso. Ah, iki lho madhep ngetan iki sound sisteme lho. Ah, iki aku toto kene iki to. Pange madhep ngetan iki nek ora salah ya. Durung cek sound iki lho. Kok ndi ya lho iki lho. Ah, mburi kene lho. Pesone lur. Iki nek ngalor ya iso lur ketoke lur. Pol dalan gede. Suasanane lokasine ning kampung iki lur. Desa Kodo Arum. Nah, ini iki lho tak sepino lokasine Praku Budaya pentas di hari Sabtu malam Minggu tanggal 11 April 2026 yang berada di Dukuh Telogo Kulon Desa Kodo Arum lur. Ah, iki mbah wis bar cek sound mbah lho. Wis ketoke lho. Enggak skill ning ngarep panggung ngene iki. Lesehan iki panjak talu gamelane ya. Ah, ini iki lho. Panggunge ketoprak budaya. Dukuh Telogo Kulon, sound sistemnya rejinya dipasang ya lho. Panjak talu gamelane ning kene iki. Nah, iki tukang apa iki lho? Lagi siap-siap ya lho. Treke ning kulon kono. Nah, lagi cek sound lagi. Wahyu Budaya mau wis ndek mau lho malah. Pas Jason kono ya rame lur ngisor penti kono. Oh, ya adem lur. Nah, macan putih dan macan coklat. Nah, dan jangan lupa disaksikan live streaming Aku Budaya channel ya lur. Ajak talu gamelan. Iya loh. Nah, iki ning samping kanan panggung. Ape gambyong ya lho. Mulai lur berarti lur. Tarik gambyong mulai.
suasana di belakang panggung ini lho. Ombo lho, iki truk-truke ning kono kabeh lho. Nah, lho. Nah, truke ning mburi kono ya lho. Iki sawah iki kon salen ya lho. Nah, lho, kon salen iki lho. Ning mburi panggung ini iki suasanane lega iki lumayan lho. Jangan lupa diramekan pentas siang malam iki tanggae ning kene lho. Pajak taluk gabelannya lagi ada. Suasana di depan panggung. Sing nonton lho nang ngisor teratak ya lho. Ngalor ana iso lho.
selesai habis tarik gambyong ya loh, Doprak budaya. Nah, ini suasana di depan lokasi panggung. Semakin siang semakin ramai ya loh. Nah, ya loh. Dan dari saya jika ada kata kurang tepat mohon maaf ya loh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.